nyanyi jadi-jadian regane 50 leh kumbayar kleru atusan rugino yo jelas nada untuk anda semua ada untuk anda semuanya Indonesia Aecos oke Nadia aku bocah gunung topan gunungku ora susah kate aku bingung kita pancen tresno aku pancen istilah Opo kowe ra kelingan dalane omahku ana lelungan kegocekan karo aku jelas nada Mas Wiwit boyo lali tersenyum Mas Yuki Cek siji no penyanyine. Ya didekne no. Walah, alah. Nek bengi melek ya hene kerokan. Apa kowe ra kelingan? Go
penak menurutmu. Yo jelas nada Jo. Ayo yo. A. Kiol tak kendil masih bersama dengan Yatim Megalawantinya Indonesia Berau. Jos. Aduh wong manis alikane sepisan ketemu sinten ki Bogel Adi Prayitno kenalan dhewe. Anje. Kene. Gel iko gel suka-sukane gel. Iki Bogel mania kabeh kene aja wedi. Iki. Tenang no pikirmu ora dibrakot to engko. Anje. Kenalan kabeh. Ora apa-apa ora apa-apa. Aku Mas
dhewe nyilih atiku. Latimu ki nek ngendi? Ati kene kok nyilih gorku. Lah ya kan atimu to mau ke. Atiku kok. Atiku to. Rasa dicethake ya muga-muga dikasih kesabaran, keikhlasan ya Gil ya. Heeh, niki Begel Mania sedanten iki. Ora kesusu lho. Ora kesusu. Lah sing akan buru-buru sapa? Aku jek pengen awor kowe yo. Oh ya wis baiklah. Ya jek penak kok. Ya. Nggih. Lah nggih Begel Mania matur sembah nuwun buat ibu-ibu ten mriku matur sembah nuwun. Pakde Susilo, Pakde Pardi, Pakde Bubuk, Mas Antio. Lagune apa neh Mas Tepos? Karo kanca dhewe rasa ngono kuwi ra apa-apa. Pakde Susilo napa? Pakde Pardi. Monggo. Godane rondo saged. Mas Antio napa? Siap. Napa? Derek mawon. Oke, baik. Oh, terus keriyen. Aku ngenteni yo. Aku ngenteni sembah nuwun Begel Mania weleh-weleh lho wong kok ngene kok enek sing ngepen barang lho Mas padahal aku dhewe iki nek ngomong sida iya yo oh jelas nada lho iki Seragen bergoyang monggo Mas Tepos Mas Joko, Mas Antio, Pak Susilo, Pak Pardi. Yuk kek yuk, yuk kek yuk, yuk kek yuk, yuk kek yuk. Pancen abot dilakoni urip becik reno Lu oh terus oke kemana-mana pancen dadi kembang lambe merono mrene mung dirasani kudu piye banjur kepiye dadi rondo Mbak Ayu jangan patah hati aku sih jadi pengganti aku setia sampai mati ireng-ireng tutuketan ayo bareng urip bebrayan ayo bareng urip bebrayan Mbak Ayu janganlah ragu jangan bimbang dalam hatimu percayalah kepadaku nganggo blangkon surjane kuning sing wis lakon jadi pikir maning jadi pikir maning
Selo Mas Tepos asik Pak Selo yuk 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 Pancen abot dilakoni urip pisan renung marga priya sendiri jati cukup rasa jroning ati pancen dadi kembang ati umrono meneh wong dirasani iki banjur kepiye mas dadi rondo abot sanggane ayo mas Mbak Ayu jangan hati aku siap jadi pengganti aku setia sampai mati ireng-ireng tutukan ayo bareng urip bebrayan ayo bareng urip bebrayan urung rampung lho Den ya Mbak Ayu janganlah ragu jangan bimbang dalam hatimu percayalah kepadaku aku blangkon surjane kuning sing wis kanca dipikir maning aja dipikir maning ora percaya ngandikamu habis manis sebelah dibuang terima kasih Yo, jelas nada untuk Anda semuanya. Ugi tan kantun kagem Mas Mus, juragane jelas nada. Paijo paijan yen ra kerja ora jajan wis mewan cilik sir wengi si Jokolo lotan bisa nendra gumlundung ijene ngamben nandang susah kang tanpa upama banget gendera nalongso wong tininggal ibu klawan rama pulo-pulo wis bejane saiko yo ten titi lolo banget gen nirona longso kuci waku nyawang lelakoniro tansah upaya
leloyo sok disetel ya Mas karo masah karo dandani kusen nyetale bogel ora ki salode nyamlenge kok kene kok no rasana ora kadang mitra wae ya akhiring jaman kapan boyo kinalesno kenyobrono bisa paripurna jelas nada campur sari makarya sinarengan Raja Wali Audio ngundang bukti dimenggarakan langsung lumantar cerah foto video syuting mari bersama dengan penulisan jelas nada untuk anda semuanya asik wos mewanci lingser wengi sidudala lotan bisa nendra kumplundung ijene ngamben nandang susah tantan po upama banget gendera nalon nesa wong tininggal ibu lawan rama pulo-pulo wis becandhe sainggo ya teh pini lolo banget kene rona longso kuciwaku nyawang lo lakoni ro tansah boyo sapaan dulu marganing leloyo Mas Santia bengi iki ketok ganteng. Edan tenanan ya. Ra celuk piye bolo kenthel kok. Kali kula ndek ben ngeten kok. Mas Santia to? Lah nggih, pokoke sehat kita Dik. Mas Santia sugeng dalu. Mengke pokoke gayeng lagune seragenan terus. No rasana ora kadang mitra wae yo akhiring jaman kapan boyo kinalesno kenyop pronto bisa paripurna wis lega ya Mas ki mau duda lola. Monggo, niki pasukane sapa? Yanto, bagus dhewe. Yanto, Piye? Ganteng dhewe. Yanto, Ganteng dhewe. Yanto, merengut wae. Oh merengut, apa merengut? Yanto, wetenge luwe. Guyu Yanto, wae. Yanto, Yanto. Ganteng, ganteng, ganteng. Yanto, Yanto, Yanto. Bagus, bagus, bagus. Yanto, ireng. Oh, ireng. Yanto. Elek. Lah dalah bubuk asmara Mas. Ayo. Ame-ame belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam susu perawan rasane ra karuan susu tari betune mung sithik apa kowe? Oh sithik. gubuk asmara Bos. Ayo. Loh lah spesial Bapak Susilo Mas Sandio Susilo. oh
Kelas nada. Yen liwat aku kelingan kae biyen tak goleren ning cagak tepat tulisan warna apel tanda kasih sayang jenenge gubuk asmara biyen kae kanggo andung tresno tanpa bantal tanpa kloso apa tadote ke taman asmara gubuk kae kebak crita wayang wengi nganti keketrina caketan sajroning ati luntur saya merati aku kowe dadi garwa Jos Mas Sandiyo yen lewat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isih legan gubuk kae nyimpen wadi piwe biyen tumeka saiki gubuk kae kebak crita wayang wengi nganti jagat rena Sampun, ora diblabaske. Manut ya Mas Sandiyo, Pak Susilo bablaske napa? Lah napa? Blabase napa Pak niki? Parti, Pak Darmadi no. Lungiting asmara. Suwuk sik ya Mas. Lah nggih. Catetan.
seni ora mandu paling kondang paling misuwur Monggo Pak Gusti